ngrambang-rambang sing dirambang bane iki bocor telung anggon ban mburi kecoblos mosi tombok 35 kelangenane Pak Bayan Sido nek ning Cakruk langgam tambal ban. Sing nyanyi Pak Bayan no apik ya. Pak Bayan Sido. Pak Bayan Kanten. Oh Pak Kanten no. Jadi engko wae sik. oh ngono. Heeh. Aku dereng nate ngerti Pak Bayan nyanyi tambal ban urung tau ngerti. Kono gak tau nambalke kok bocor ganti. Nambal liyane pinter nek ban gak pati ijo. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki mas tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasibate duit katongan wayah apes wetengku rasa keroncongan. Mak jedok, mak jedok, mak jedok. Ana ben pecah. Wah iki mesti rejeki teko. Mak jedok, mak jedok, mak jedok. Ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambang lumpuh. Kowe tambang lumpuh, kowe tambang lumpuh, kowe tambang lumpuh, kowe tambang lumpuh. Sedaya monitor Putra Irama Video Syuting Pak Margun saha Mas Yanto Hikwagian keluarga ageng Sonya Ruri awasipun Pak Dedodo Kauman Lujeng Biasaan Kewala tambal bane Guntur Laras. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan dalan golek pangan
wah iki mesti raja